Kalijaga ini sudah berlangsung secara turun-temurun setiap tanggal 10 Zulhijjah. Minyak jamasan yang dibuat dengan bahan dan cara yang khusus dikirap dari pendopo pangeran ke makam Sunan Kalijaga dengan diiringi lagu lir-ilir ciptaan Sunan Kalijaga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepareng kawula saha sederek-sederek saking pra utawi menawi cara rumiyin menika pun wastani parampogan nggih menika tunggal ukara kalian bilgada. Parampogan prawiraksa adat Nuswantara nggih menika sawijining kempalan ingkang badhe ngunjukaken dharma wonten ngarsanipun Gusti Allah saha Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ugi dumateng para pinisepuh, para wali nggih kalebet ingkang utami nggih menika Kanjeng Sunan Kalijaga wonten ing Kadilangu Demak Bintoro. Kawula Herman Sinung Janutama ingkang dipun pasrahi, ingkang dipun amanati bento sedaya sederek-sederek saking parampogan prawira raksa adat Nuswantara wonten ing enjang menika kepareng sumela atur dumateng sedaya para pinisepuh, sedaya para ingkang dipun sepuhaken, ugi sedaya ingkang mandegani adicara mulya menika nggih boten sanges jalaranipun saking rahmat berkatipun Gusti Allah Subhanahu wa taala sedaya menika saged kagelar kanthi sae saha kagelar dados amal salehipun kula panjenengan sedanten. Ugi dumateng para pandhita. Jadi saat ini sedang ada upacara ya, persiapan untuk tlatah Kadilangu menika kepareng kula sumela atur Sunan Kalijaga, dan ini adalah dari Keraton Yogyakarta panyengkuyung utawi dados yang izin untuk ingkang mengikuti prosesi upacara jamasan nggih menika jamasan pusakanipun salah setunggal saking Kanjeng Sunan Kalijaga nggih menika Kris Kiai Carubu. Dilallah kersaning Allah para sederek utawi para ingkang sami rawuh wonten ing papang menika. Kula sarencang menika nggih saking Ngayogyakarta Hadiningrat nggih menika saking tlatah Pondok Patok Nagari Mlangi. Nggih. Menika nggih kamanatan sawijining pusaka saking tlatah kawula saha sederek-sederek menika nggih pun wastani Kanjeng Kiai Sengkelat Carubu. Dados wonten ing dalu mriku wonten ing enjang menika
kula sak rencang menika nggih badhe ngalap berkahipun saking punjeripun Carubuk nggih menika wonten ing tlatah Kadilangu Demak Bintoro. Pramila bapak-bapak saha ibu-ibu ingkang dados pandhiga wonten ing adicara menika kepareng kawula sowan wonten ing papan menika nggih mbok bilih kathah klenta-klentunipun, mbok bilih kathah sroga-srogalipun, kirang adat saha kirang tata nggih kawula sak rencang nyuwun gunging hatsama utaminipun dumateng para minulya ingkang dados pandhiga wonten ing adicara punika. Sepindah malih kula saking parampogan prawiraksa adat Nuswantara inggih namun saged kados ngaten menika, boten langkung, boten sae, boten gilar-gilar, ananging sakderma badhe mulyakaken Kanjeng Sunan Kalijaga saha sedaya tedhak wayahipun, sedaya kerandahipun, nggih sedaya rakyat ingkang kathah menika, mugi-mugi sedaya menika tansah diparingi kamulyan, tansah diparingi kasaenan saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala saha saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sepindah malih kawula Hirman Sinung Janutama saking parampogan prawiraksa adat Nuswantara namung saged ngaturaken gelar prawiran menika nggih namung ngaten menika. Sepindah malih nyuwun gunging haksama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Batas titis tetes atur panggalihipun paraga ingkang hanyuri perampogan prawiraksa adat Nusantara tumunten badhe katampi panjenenganipun kadang panitia, dumateng panjenenganipun kadang panitia sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula tampi lawuhipun panjenengan ingkang nderek Kanjeng Kuyung adicara pademasan kula sak brayat telah Kanjeng Sunan Kalijaga ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa upami mugi saya kadelman panjenengan Gusti tansah paring sah nugroho dumateng panjenengan sami. Amin. Kat semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngeten para rawuh atur panampi saking kadang panitia. Kanggipun dumateng para paraga perampogan prawiraksa kula aturi mapanaken wonten ing sampun piniji. Monggo. Oke, jadi seperti inilah persiapannya dan nanti akan ada iring-iringan kirap minyak jamasan ya. Oke, wonten ngajeng yambak panjenengan yang nantinya akan diserahkan di makam Sunan Kalijaga. Oke, saya prawiraksa adat Nusantara. reporter Rizwan Dakbar
Terus mangke pamit untuk undur diri dan terima kasih bagi para tribuners yang sudah menyimak live report dari saya.
juga menjamasnya dengan mata tertutup. Penjamasan pusaka Ropi Kotel atau Kusumo dilakukan yang pertama, tentunya dengan mata tertutup karena itu adalah wasiat langsung dari Sunan Kalijaga. Kemudian dilanjutkan dengan penjamasan